aja sok seneng do nyimpulke. Menyimpulke pripun to, Pak? Kan pun jelas, Momon itu telah menelantarkan darah dagingnya sendiri. Artinya sudah jelas bahwa Momon sudah melakukan pelanggaran. Nah, pelanggaran berat. Betul. Itu harus dicamkan, Pak. Lah, mergo tindakane Momon sing tedor kuwi, anake Momon ki ngalami celaka apa ora? Lah ya ora to. Nah, niku kan akibatnya dadi ra karu-karuan no, Pak. Betul, Pak. Fatal niku, Pak. Saiki mang bayangke, anake Momon niku nek ndelah tiba saka amben. Nah, mak debuk luka parah. Maksud kula nggih rada padha. Tulung dicamkan. ora padha piye to, Mas? Mbok padake sisan. Dereng melih, Pak. Posisi anake Momon niku dhewean. Terus enten kucing keluwen lewat. Oh, anake Momon digondol kucing, terus piye? Lah nek niki kula padha tulung dicamkan. Lah saiki nek memang tindakane Momon kuwi duwe pelanggaran, aku arep do ngopo? Ngeten, Pak. Kula ibaratke di dalam sebuah pertandingan sepak bola. Nah, Jenengan sebagai wasit. Ketika ada pemain yang melakukan pelanggaran, itu harus diberi sanksi. Paling ora kartu merah. Kowe kira sado yik ngono lho. Loh, sebagai tonggo yang baik itu harus peduli, Pak. Harus iyik. Harus iyik dan harus dicamkan, Pak. Kowe do percaya aku dadi RT ora? Kowe isih do percaya karo aku sebagai RT-mu ora? Kowe do percaya karo aku ora? Nek aku ki RT-mu. Nek ijek do percaya, tulung ora sah melu-melu perkara iki. Mengko nek kowe melu-melu mesti nambahi perkara saiki kowe kabeh do mulya. Leh kurene iki jane arep ngobrol penting karo kowe. Malah kowe ya enek masalah. Ngopo Min? Ora wis, sesuk-sesuk wae. Alah, wong aku ki wis ra ngopo-ngopo lho. Sesuk wae. Waduh. Kok mas keturunnya piye to ki mau? Misiku ya goleki Momon lho. Wah, cek. Wah, gertenan. Wah, mati iki. Kok dia, Mas? Ki ngene Pak RT. Golek apa to? Godhong cuthek iki. Ah, demo no, Pak. Walah, sing didemo kuwi apa? Ada perbuatan seseorang yang sangat meresahkan, Pak. Meresahkan dan selalu saya camkan dalam hati. Napa pun pikon ta, Bu? Kok nggo teken barang? Teken mbakmu kuwi, ki pentung ya. Oh, ajeng kasti to. Arep gepuki wong. Lah kowe melu-melu apa piye? Tak rampungi sisan. Jane enten apa to, Bu? Bolomu ki lho, dadi bapak ning ora teges. Maman to? Kowe nek tak critani, lelakon dina iki, kowe mesti melu jengkel kan. Digletake ning amben jaba dhewean. Nggih, Pak. Kek dhewean pisan. Nonton niku jenenge napa mboten nelantarke? Wah, ya kebangetan nek ngono kuwi. Itu yang harus dicamkan. Nemen ya niki. Kebangetan. Bedebah. Cuh, Dibagi apa to, Kang? iso halus. Oh ya wis nek ngono. Aku tak goleki Momon sik. Bedebah. Lho. Bu, kula melu.
Kula ya ora trima nek si Memet diperlakukan ngoten niku. Bedebah. Bedebah. Cuh. Yo Mas, yo momon kuwi salah. Ning awake dhewe ora duwe wenang menghakimi. Nggih, Pak. Intine niku kula pengen momon niku angsal peringatan ngene lho, Pak. Ora ketang kartu kuning ngeten lho, Pak. Ya engko ben Pak RT sing peringati. Kowe rasah do melu-melu. Tulung tetap dicamkan nggih, Pak. Kaya randang diangkat lagi ngomong ki. Susu. Nek wawi tinggal nyelek bugang mriko, Pak. Oh, umpama mboten ngelingi bocah-bocah, pun kula gecek-gecek wau. Halo? Iya, Pak. Rene yo, tantene ning warung Iis. Oh, nggih. Sedap. Sik Le. Bapak tinggal sih ya. Daud dulu Pak RT. Aku taruh sih ya. Di satu sisi, kowe iki patut entuk penghargaan mergo wis nulungi Jolodot. Ning di sisi lain, kowe iki kudu gelem dihukum mergo wis nelantarke anakmu. Iya Pak, aku le pun ngaku salah kok. Ya, kopimu. Non ya Is. Ki mau akeh wong sing gedem-gedem karo sampean yo, Mas. Ya Jolodot piye, Mon? Nggih, terus lo tinggal long. Ning nek kudune digodhong rumah sakit. Bedebah kowe mon. Putuku sing tak sayang-sayang. Lah kok mbok sia-sia. Pokoke njaluk tak deplok nganti lembut. Sabar, Bu, sabar. Bedebah kowe, Mon. Kowe wis wani nyonyo bocah kowe. Kowe njaluk tak lumat po piye? Wis. Lho, lah kowe arep melu-melu sisan po piye? Nek iya ngopo? Refleks kok, Pak. Maaf, Pak. Wah, gecek sisan kowe dadi penyat ya. Mok geru nyam kowe. Ali. Nggih, Pak. Tenang mawon, Bu. Kula tetep teng pihak jenengan. Halah ngomong tok. Nek pihak aku kudune sampeyan mau ngewangi aku. Lho, pripun to? Oh, genah kula wau nggih pun ngewangi lho. Kula rewangi mencak-mencak ngoten kok. Halah alasan digetak Pak RT ngono emang keret tok sampean. Lah yen kula mungsuh nika ya padha ae gareng mungsuh Bathara Kala no. Halah alasan nyatane atimu lho, gusak menir. Pokoke to, Bu. Saya tidak akan berhenti sampai di sini. Si Bedebah nika kudu diberi pelajaran. Pelajaran matematika apa bahasa Inggris? Loh, Bu. Nek menurut artikel niki menelantarkan anak berarti melanggar Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002 tentang perlindungan anak. Apa ya to, Kang? Terus kuwi engko hukumane apa, Kang? Nah, nek menurut pasal 304 sampai 308 KUHP, hukuman kurungan 2 tahun 8 bulan penjara, Bu. Lah, kok suwe men to, Kang? Ya nggih suwe to, Bu, jenenge we hukuman penjara. Yen sedelo ya kultum pripun. Piye ya? Nek tak laporke. Ku momon di penjara terus memet karo Mintul sempeni sapa? Memet ku ya mesti beban mental. Mintul kesepian. Ku nek wis kesepian, Mintul mesti minggiat. Pun, mboten sah kesuwen to sing mikir. Wis stop Kang, aku wis gak mikir kuwi ya. Kok ora gelem mikir pripun to? Kesalahane momon iku pun fatal lho, Bu. Membahayakan nyawa. Stop, wis. Sing penting Memet ki ora ngopo-ngopo, Bagas waras. Lho. Sampean kok malah dadi nglentruk ngoten to? Wis, kesel aku, Gang. Apa turu?
Loh, lah terus nasibe si bedebah penake dikapake. Sak karepmu. Sing penting nek enek apa-apa kuwi tanggung jawabmu. Loh. Iso malah dadi aku to sing salah. Aku mau ngomong apa mau. Mana sing salah yo? Oh, dasar perempuan. Set, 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 bedebah. Siat. Weh, genah. Wah, wis kaya pendekar, Pak. Loh, belum tahu dia. Pak Bugang ini kayak dia nyate pendekar le. Wah, juruse keh no. Loh, oke no. Lo, ye, lo, oh. Nek niku jurus napa, Pak? Loh, iki jurus ular mematok mangsa le. Keren. Ye. Nek niku jurus napa? Harimau memangsa iblis. Nek iki ya keren. Lo, piye to? Set, set, set. Lo, piye? Wah, nek niki juruse kula ngerti, Pak. Apa jal? Jurusan Jakarta Surabaya. Oh, bocah kok celelekan.